Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa ila rahmi jamil amsa balam musalin wa umla malamilin wa syuhada wa salihin wa malaikatil muqarrabin. Summa ila nabi Iyas wa nabi Hirsi hadukati wa jilani. Summa ila jami'un ya ilah لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى جميع أساتذتنا ومعلمنا والسيد مساجدنا وكل الشيخين الثلاثي مغوان إيجي قوما بتموتكي يتي أحمد الثلاثي يتي منغي يا إمبحيك يا حدث لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ثم من فتقوا يا سمدين Bapak Yahya Hasyim, Bapak Jahan Maimunah, Bapak Mu'ayn, Ibu Merudyati, Lahumul Fatiha. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إن بقي هدي باق ثم إن بقاكم فساري تقاساري باقي الممار باق مولاني بسعين بارك بفاسد باق مغري بفاسد صلاة ورقع فينا معد فاسري ورقع من الستر في أحباس الستر في ورقع باق يا هاتي مفتي وبحثنا الطب ما كان من عليهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين آمين. Sumailah as-sakandariyah lahul badeha. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. وسلم على سيدنا سلوت المرسوم قبل الاستقامة ومرزق بعلوم نافعة المبارك المصلحة في الدين والدنيا والآخرة واجعله من جملة من العاملين المخلص العارفين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. منفع القلب يدخل بها ميدان فكرة
Bismillahirrahmanirrahim. Manafa'a ora manfaati al-qalbaingati ay-qalbal muridi tegese atine murid fitathiri ing dalem negeni bersih diri fitathiri ing dalem bersih min waflatihi saking piro-piro lali Allah min waflatihi saking piro-piro lali Allah wal kurubilan marek ila kadrati maulahu ing pengayonane bendarane murid ila kadrati maulahu ing pengayonane bendarane murid opo syai'un suwici-wici mislu muzlaten kang ngupamani muzlah. Muzlah niku dhewe. Dhewe niku nyingkreh. Apa mislu muzlaten kang ngupamani muzlah utawa nyingkreh utawa dhewe. Ayik tijali tegese nyingkreh manin nasi saking menungso yat kulu kang lebu sopa murid dia kelawan uzla maidana pikratin ing lapangane pikiran ae pikratin tegese pikiran sabihatin kang den serupa ake bil medani kelawan lapangan lilita ruda kelakrono lita ruda krono meter mitre mundar mandir meter letarututil kalbi rono meter-meter hati piha ing dalam pikiran atarututil khuyuli kaya mu bengi utawa mundar mandiri piro-piro jaran filmi dan yang dalam lapangan jadi ini diwi yang uzlah orang awar manungsa niku pikirannya bisa nolongi jembar fal murid umum kautawi murid ida kana tetkala ono sapa murid iku muka lita nyampuri lina si maring menungso istago lamong kok ketungkul opo nadru peningale murid opo nadru peningale murid ilmasu sati kelawan piro-piro perkoro kang kena di sini di endro kang kena di endro kena ditingali palanya tau jadi kone awar manungso awar wong pirang-pirang akhirnya si diingetin di namung niku palanya tabak karo mongko ora mikir opo kalbu atine murid illa biha kajaba ing dalem mah susah dene awur manungsa
Siti diingeti nggih hubungane kare manungsa. Nenek dhewe nek ngusira niku pikirane luas jembar. Walaya jalu lan ora kingsir-kingsir sapa murid. Nadiron iku ningali illa lingalami sadati kejaba maring alam syahadah. Alam syahadah niku ngalam jadi ngalam syahadah niku ngalam sing sing kena ditingali kanggo peningal ati hubungan dengan alam syahadah ditingali kanggo peningal ati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza tajalla mongko tatkala nyingkrit sapa murid hum ing nas ing kasa mongko dadi suwalike ing kasa mongko dadi suwalike apa kalu tingkah wajalalan laku-laku wajalan laku-laku apa kalbu atine murid ing alam ibi ing dalem ngalam samar ngalam samar ngalam sing mung kena ditingali nganggo peningal ati ngalam waib wakoja alam teman-teman teko filokobar yang dalam hadis tapakuru sangaten utawi mikir-mikir sak jam iku khairan luwe bagus min ibadah di sab'ina katimbang ibadah pitung puluh apane sangatan kaune wakilan tenaturake li umi darda ma utawi opo iku kana ono opo ma iku abdullah luwe utomo opo ma akmala api darda ing piro-piro ngamali api darda napa amal panjenengan ingkang langkung utami kolat ngendika sapa umi darda atapa guru iku mikir-mikir atapa guru iku mikir-mikir wazalika temang kono mengkono tapakur ya anahu krono saktamane tapakur iku yasilu tumeka sapa murid bihi sebab tapakur ila ma'rifati pako ikil asyai maringa berui kaki kote piro-piro perkoro wa ila ta'zimillahi lan maring ngegungake Allah wa ta'zimi kulima lan ngegungake saben-saben barang ayurdi dadake rito apa mau ing Allah yurdi dadake rito apa mau ing Allah kaya kalu mongko nglakoni sapa murid ing mari umi dadane dipun tanggleti napa ngamal sing utama sing ditindakake yaiku tafakur mikir-mikir marang kuasane Allah maksude pikir-pikir sehingga tumeka maring ngawerwi pira-pira hakikate perkara
ngagungake Allah, ngagung-ngagungake perkara kang den ridani Allah. Bahaya malum lak mongkong lakoni sapa murid ku emang sakwise ngerti dilakoni watakiri kulima lan ngino saben-saben barang yusfitu ndadekake bendune Allah. Jadi perkara sing diridani Allah iku ditindakake, lan perkara sing dibendani karo Allah didoake iku sebab tafakur, sebab mikir-mikir. Fayastani bu mongko ngedai sapa murid ulama wayatolingu lani ngali sapa murid di bi kelawan tafakur nuwur wae wayatolingu ngali sapa murid bi sebab tafakur malakobaya apatin nabi ingatasi samare piro-piro penyakite nafsu. Akhirnya bisa ngerti maram poncobayane utawa penyakite nafsu wa makayitil ngaduwi lan reko dayane musuh wawururi dunya lan pambujui dunya wayata-wayata arapu lan dadi ketinggal waya ta'arok lan dadi ketinggal bihi sebab tafakur apa wujud kiali piro-piro arae pangreko doyo arae pangreko doyo kita abudin dalam Pitabak uti yang dalam ngaduh ngana saking dunia dua arep ini ku waya selamulan selamat sopo murid bihi sebab tafakur minal abadi saking piro-piro poncobaya penyakit pancabaya anasiati kang cukul manmuho latoti alia saking nyampuri wong ahli dunya wabil uzlati lan sebab nyingkre tondiwi wabil uzlati lan sebab nyingkre alamat kura tekan ditutur Yasulu hadati hasil opo atamarunu ngelatih awak malah kholwati ngatasi nyepi. Ini yang toriko kholwah niku nyepi dateng panggonan ana hubungane karo suluk niku namanya khalwah. Nek cara wong Hindu hari nyepi alati uzlah alati yang dipoto petang allati khalwah ya utawi late iku akadu arkane toriki salah sijine rukune dalane wusul marang Allah
padu arkane tariki salah sijine pira-pira rukune dalan wusul maring Allah al arba'ati kang papat binisbati kelawan dibangsakake lil muridina maring murid wa baqiha lan sekaline arkan wa baqi lan sekaline arkan iku amsun to meneng ngene ya nalikane khalwah niku ana papat rukune siji asumtu asumtu iku meneng wal jumulan luwe wa sahulan melek bengi wa bihadi wa bihadil arbangati lan iku kabeh papat tasiru dati opo al abdalu wali badal apa abdalu wali badal abdalan kelawan dati wali abdal temenan abdalan kelawan dati wali abdal kok telu ini kayaknya acung tuh cuma cipu bismillahirrahmanirrahim wadalan iki iki wadalan iki iki kullu kabaza fikakil muridin dalam kake murid alladzi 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 qaqil murid yasluku ngambah dalane wusul sapa ladzi ya seloku ngambah dalane usil sopa lazi dinafsi klan awak diwene lazi faingkana mongkolamun ono sopa lazi iku tahta tarbiyati syaihin yang dalam ngisore didi ane guru ini suluk suluk ono gurune tapi terus dari guru pala buddha mongko wajib ora kena ora wajib pala buddha mongko ora kena ora atau wajib memukola totihi saking nyampuri seh ini kholwah utawa suluk sing dibimbing karo guru ini ya kudu manut karena awak dhewe suluk suluk nyepi nguzlah awak dhewe nggih manut aturan sing diatur ana hubungane karo napa niku tata cara bisa usul marang Allah wa muqolatatil ikhwani lan nyampuri piro-piro konco alladzina wong akeh yu'inuna nulungi sopo alladzina nulungi sopo alladzina hu'ing alladzi ala sulukit koriki ing atase ngambah dalane usul marang Allah fa iza zahabat mongko tetkolo ilang apa ru'una tu nafsihi kumprunge awak
elazi. Kumprung yawa elazi basoro lantati sopolazi. Minal arifina setengah saking wong kang makrifat Allah. Minal arifina setengah saking wong kang makrifat Allah. Fala taduru mongko fala baura melarati melarati hu ing alladzi apa mukolatatul kholqi nyampuri makhluk ajmangina sekabiane dianahu krono sak temene lali hina izin nalikane soro minal ngarifin ngarifin hina izin nalikane soro minal ngarifin layaro orani ngali sopo ladi layaro orani ngali sopo aladi kuerolowi ingliane alwerolai ta'ala ingliane Allah ta'ala. Ini hubungannya dari muzlah. Muzlah itu maksudnya waktu tertentu kanggo ningkrih oga awar manungsa hubungannya balis napa tapakor. Jadi betul kok bendina muzlah. Nah bendina muzlah ya iya ya, muzlah itu sewaktu-waktu bukan kok turis muzlah orang awar manungsa lah niki. Nah itu orang awar manungsa tidur manungsa. Mulane nek muzlah kudu nggih kertas karepe muzlah iki piye. Muzlah niku dhewe saka wong-wong hubungane kali tafakur marang kekuasaane Allah sehingga nemu usul ilallah. Nek klaru tampa ana muzlah iki to ana muzlah ora kenduran. Yes, kula wase ditulis. Bismillahirrahmanirrahim. Kiai Musa nek dawuh. Ora ana kang manfaati. Ora ana kang manfaati atine murid. Ora ana kang manfaate atine murid ana ing olehe dresehake atine ana ing olehe dresehake atine saking tindak laline saking tindak laline lan ana ing urusan keparek lan ana lan ana ing urusan keparek maring pengayonane Allah kurung bendarane kaya dene muzlah muzlah tekesi nyingkrih saking menungso tekesi nyingkrih saking menungso tekesi nyingkrih saking menungso kang ono muzlah iku kang ono muzlah iku murid lebu ono ing pikir-pikir lebu ana ing pikir-pikir tegese pikir-pikir kang banget luase tegese pikir-pikir kang banget luase dadi yen murid iku nyampuri menungso to masyarakat dadi yen murid iku nyampuri menungso to masyarakat
Mripate tentu ngawasi, mripate tentu ngawasi apa kang bisa ditingali. Jadi ini awasi selama si awal menungsa si ditingali niku dan nenek dewe akhirnya bisa luas atine. Dadi atine murid, dadi atine murid mong pikir-pikir apa kang ditingali. Yen murid iku nyingkrih saking menungso atau masyarakat kahanan dadi soali e, kahanan dadi soali e, lan atine tansah ono ing alam samar, lan atine tansah ono ing alam samar. Ing hadis kadawuhake, ing hadis kadawuhake kang artine angen-angen ing mangsa sajam, angen-angen ing mangsa sajam iku luwih bagus katimbang ibadah 70 taun. Katimbang ibadah 70 taun kawula bisa ngawruhi, kawula bisa ngawruhi sak nyatane wernane makhluke Allah, sak nyatane wernane makhluke Allah, lan bisa ngagungake Allah, lan bisa ngagungake Allah, lan ngagungake apa kang dadekake ridane Allah, lan ngagungake apa kang dadekake ridane Allah nuli dilakoni, nuli dilakoni, lan apa kang dadekake, lan apa kang dadekake bendune Allah nuli disingkri. Ana nek cara piantun-piantun Jawa niku topo jeneng. Nek awake dhewe muzlah. Muzlah niku awake dhewe yen dhek yene ku ora kok terus kisah waktu-waktu muzlah ngoten. Waktu-waktu dhewe ora kok terus lan itu terus anak bojone piye sih arep ora bibar. Nah, maksudnya Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim wa ladh-dhalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.